Monggo dumateng kaum muslimin lan muslimat jamaah subuh wonten Masjid Al Hidayah. Monggo kita tansah sareng-sareng muji syukur wonten ngasar Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pinten kenikmatan, terutama nikmat iman saha Islam, ugi nikmat sempat sehat sehingga wonten ing enjang punika kula dipun panggihaken wonten tempat ingkang barokah menika wonten Masjid Al Hidayah kanthi sehat, mboten wonten alang sekal menapa. Lan kawula matur sugeng rawuh kagem panjenenganipun Bapak Haji Samsudin ingkang sekaligus samenika dipun jabat Bupati Banjarnegara, lajeng Bapak Camat ingkang kula dereng tepang asmanipun, mugi-mugi mangke saged kenalan amargi enggal nggih, Pak. Lan dumateng sedaya kemawon kaum muslimin muslimat ingkang dipunusaken rawuh wonten ing enjang menika, monggo kita syukuri nikmat kita sarengan menika, nikmat menapa kemawon, terutama nikmat sempat sehat, amargi kesempatan menika mboten setiap saat dipun paringan dhateng kawula panjenengan sedaya. Kathah kanca-kanca ingkang kepengin sangat wonten masjid, kepengin tindakan pengaosan-pengaosan, namung boten dipun paringi kesempatan kanthi pinten-pinten lantaran, wonten ingkang gerah, wonten ingkang boten kober. Lah niku monggo sedaya kemawon sing ora tindake masjid karena urung kober nggih, mugi-mugi Gusti Allah paring pitedah dumateng kula sedaya. Sing wis maring masjid gelem ajak-ajak kanca sing urung gelem maring masjid, amargi niki sedela maning niki bakal wonten jaman ingkang sangat-sangat kawula panjenengan prihatosi. Dados wong sing ora gelem saba masjid niku kaya andeng-andeng nyele dhewekan nggih, ora ana batire. Niku mumpung ora dadi andeng-andeng, monggo dipaksa-paksa pada nyelangaken ibadah kanthi jamaah, terutama salat lima waktu niku subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Sing penting banget niku nek ngawan, karena ngawan niku mangsane go kasep, sing ora kondur nggih dimakfu. Sing penting salat aja tinggalaken. Namung tigang wekdal menika, maghrib, isya, subuh, insyaallah kula sedaya sampun kempal wonten dalem, sampun keluargi. Monggo sareng-sareng keluarginipun dipun bekta wonten masjid kanthi niat salat gangsal wekdal kanthi berjamaah. Wonten ing menika kula panjenengan sedaya bersyukur menika pas kerawuhan Pak Bupati Pak Haji Samsudin, suatu kehormatan kagem kula panjenengan sedaya wonten masjid menika. Alhamdulillah, setiap tahun kawula nyuwun kanthi sangat Pak panjenenganipun Pak Haji Samsudin sinaosa benjang sampun boten dados pejabat nggih, kula suwun kesiapanipun kangge selalu maringi motivasi kagem jamaah wonten ing Masjid Al Hidayah menika. Kula tur pirsa margi ingkang bikak riyin pengaosan menika Pak panjenengan Pak Haji Samsudin, alhamdulillah ngantos mriki sinaosa mekaten kawontenanipun nggih namung jamaah kemawon, namung alhamdulillah tesih saged istiqomah. Lan mugi-mugi panjenenganipun selalu kersa maringi motivasi utawi maringi semangat, mugi-mugi pengaosan ingkang sangat sederhana menika utawi namung lingkup jamaah masjid mugi-mugi saged istiqomah, saged berjalan sepanjang masa nggih. Kados mukadimah saking kula namung ngaten. Mangke kula Pak Arif Hidayat sebagai pengasuh wonten masjid, wonten pengaosan masjid menika, kula suwun wekdalipun sawetawis mangke dipun terasaken Bapak Haji Samsudin ingkang badhe ngaturi mauidhah hasanah sak cekapipun ngantos dumugi tutugipun wekdal. Saking kula mbok menawi namung ngaten ingkang kula aturaken, wal minkum, billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken takmir Masjid Al-Hidayah ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula mulyakaken Bapak Bupati Banjarnegara Bapak Samsudin MPD, mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula mulyakaken Bapak Camat Bawang lan ugi mungkin wonten stafipun ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula mulyakaken wonten arsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustaz lan ustazah lan sedaya tokoh masyarakat ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula mulyakaken Bapak Ibu jamaah salat subuh lan jamaah pengawasan ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepindah monggo sareng-sareng kula lan panjenengan muji syukur wonten arsanipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah enjang menika kula lan panjenengan saged kempal wonten masjid menika kanthi boten wonten alangan menapa kemawon. Ingkang nomor kali selawat lan salam kawujud datang junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan angsal syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu jamaah pengawasan ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Boten kathah ingkang kula sampaiaken, mungkin sekitar 10-15 menit sebab mungkin wonten acara inti saking Bapak Bupati. Niki kula panjenengan kerawuhan pejabat. Jadi termasuk bungah kula lan panjenengan. Ngapunten niki Pak Bupati, kula copot maskere sebab nek ngomong nganggo masker malah babub-babub orang genah. Engko bahasane idhom kabeh. Mungkin sekedhik ingkang kula sampaiaken kangge motivasi bagine kula lan panjenengan. Wonten kitab Mukhtasar Minhajul Qasidin karya Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Jadi kitab niki kitab ringkasan. Sing aslinipun kitab niki kitab Ihya Ulumuddin ingkang dipun susun nang Imam Al-Ghazali. Terus kitab niki kandel berjilid-jilid. Terus diringkas nang Ibnul Jauzi dados kitab naminipun Minhajul Qasidin. Terus kitab Minhajul Qasidin ya asih kandel diringkas maling nang Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi dados kitab naminipun Mukhtasar Minhajul Qasidin. Dadi nek artine cara dewek ringkasane kitab Minhajul Qasidin. Jadi mone kandel berjilid-jilid dadi tipis dadi siji tok. Wonten pembahasan pertama saking kitab niki. Niku wonten pembahasan Kitabul Ilmi wa Fadlihi wa ma yata'allaqu bihi. Lan nopo-nopo pun kalian masalah ilmu. Dipun sebatakan wonten kitab niki pertama dawuh saking Gusti Allah wonten surat Az-Zumar. Gusti Allah paring dawuh minasyaitonir rajim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Katakanlah, hai Muhammad, hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Sami napa mboten tiyang ingkang berilmu kalih tiyang ingkang boten berilmu? Bahasa Banjare, pada apa ora wong pinter karo wong goblok? Niku kados niku. Sami napa mboten? Pada ora, biyunge? Mboten sami. Lah, jawabane wonten pundi? Gusti Allah paring jawaban kalih ayat sanes wonten surat Al-Mujadalah. Jadi di antara metode Al-Qur'an nalikane mentarbiyah kula lan panjenengan kalih model kalimat pertanyaan. Dan iki dijawab nang surat Al-Mujadalah. Dan iku jawabanipun Gusti Allah paring dawuh, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Jadi Gusti Allah niku bakal ngangkat beberapa derajat tiyang ingkang beriman, tiyang ingkang berilmu. Diangkat pinten? Beberapa derajat. Jadi mulane beda wong pinter karo wong bodoh, Pak. Kelas kula lan panjenengan blekitir ketemu niku nggih, pinter ora, magel lah bahasa gampangane. Dibanding karo Pak Bupati ketemu niku nggih. Pak Bupati tanda tangan tok wis amplope kandel, Pak. Lah, kelas dhewek tanda tangan malah kon bayar. Niku bedane karo niku. Pak Camat nggih sami, niku wong-wong pinter. Niku nang babagan ilmu dunia. Aja maning nang babagan ilmu akhirat. Mulane Ibnu Abbas niku njelasaken nalikane menafsiri ayat niki. Sebab sahabat Ibnu Abbas niki sahabat ingkang dipun dongaaken nang Rasulullah nalikane alit, dipun dongaaken men Ibnu Abbas niki dados ahli takwil. Jadi ahli takwil niku sing dimaksud ahli tafsir. Monggo, Pak Kiai. Aku minder dengan Pak Kiai Gus Faisal nih. Dados Ibnu Abbas niki didongaaken nang Rasulullah dadi ahli tafsir. Mulane Ibnu Abbas niki menafsiri surat Al-Mujadalah niki pun jelasaken, lil ulama'i darajatun fawqal mu'minina bi sab'umi'ah darajat. Jadi para ulama niku duweni derajat nang dhuwure kaum mukminin 700 derajat. Jadi para ulama niku ana nang dhuwure kula lan panjenengan 700 derajat. Niku akeh napa mboten niku 700 derajat, Pak? Kathah. Terus dipun terasaken malih nang Ibnu Abbas, ma baina kulli darajataini masiratun khamsumi'ah amin. Terus nang antara dua derajat, artosipun derajat setunggal meng derajat ke nomor kalih, derajat nomor loro meng derajat nomor telu, dan seterusnya nganti derajat ke 700. Nang sela-sela niku wau dalam perjalanan 500 tahun. Artosipun derajate para ulama nang dhuwure kula lan panjenengan 700 ping 500. Kuwi pira, biyunge? Ketone nek diatung karo kalkulator jebol lho. Dadi 700 ping 500. Ternyata begitu tinggi derajat para ulama di atas kita. Contohnya pun mawon kados makaten. Imam Syafi'i rahimahullah nyusun kitab naminipun kitab Al-Um, ingkang kitab niki dadi rujukan pengikut madhab Syafi'i di seluruh dunia, termasuk Indonesia mayoritas bermadhab Syafi'i. Setiap kali para ulama, para kiai, para ustadz, santri kok belajar rujukan-rujukan keterangan sing dipendet saking kitab Al-Um, maka setiap niku pula mengalir pahala maring Imam Syafi'i rahimahullah. Jadi umpamane para ulama niku kok sampun ninggal. Contonipun niki Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi niki nyusun kitab naminipun Mukhtasar Minhajul Qasidin. Sing niki ringkasan saking kitab Ihya Ulumuddin, diringkas saking kitab niku dadi Minhajul Qasidin nang Ibnul Jauzi, terus diringkas malih. Enjang menika kulan panjenengan maos belajar kitab niki hari ini, berarti Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi sing sampun ninggal dunya ratusan tahun, mengalir pahala maring Imam Ibnu Qudamah Al-Maqdisi. Niku bedene kados makaten. Jadi para ulama niku ana nang dhuwure kula lan panjenengan 700 derajat kali 500. Saterasipun malih dipun jelasaken wonten riwayat saking Abi Umamah radhiyallahu anhu. Kiyambakipun ngendika, "Dzakara li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rajulani." Dadi dipun critakaken maring Rasulullah ana tiyang kalih. Ahaduhuma, salah sijine niku abidun, ahli ibadah. Wal akhar, sing sijine maning niku alimun, tiyang ingkang berilmu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Rasul sallallahu alaihi wasallam niku jelasaken nalikane diceritani niki, "Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum." Keutamaan wong sing duweni ilmu, tiyang sing berilmu niku arane kula lan panjenengan. Pun summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus Kanjeng Nabi paring dawuh, "Innallaha wa malaikatahu wa ahlus samawati wal ard wa hatta namlah fi juhraha wa hatta al haud la yusalluna ala mualliman nasal khair." Terus Kanjeng Nabi niki paring dawuh, sak temene Gusti Allah lan para malaikat, penghuni langit, penghuni bumi, nganti semut sing ana nang leng, nganti iwak sing ana nang banyu, la yusalluna, mereka semua bersolawat. Bersolawat sing dimaksud mereka semua mendoakan ala mualliman nasal khaira, maring wong sing gelem mulangaken kesaenan maring menungsa. Lan umumipun para ulama niku selalu mengajarkan kebaikan. Mungkin ngantos niki riyin, niki mugi-mugi dados motivasi bagi kulan panjenengan. Mungkin niki dadi motivasi semangat kulan panjenengan ngaji. Beda wong sing ngerti karo sing ora ngerti. Mulane senajana dhewek ora dadi ulama, minimal yang ngerti. Minimal kula lan panjenengan ngibadah ngerti tuntunane, ngerti urut-urutane. Dadi kula lan panjenengan kole ngibadah ora mung asal. Mugi-mugi niki manfaat, kathah salah lepatipun kula nyuwun agungi pangapunten. Makaten wekdal sak cekapipun kula aturaken kali Pak Bupati. Monggo tafadhol, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Sedaya pepuji lan pangalembana namung kita aturaken ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Solawat lan salam mugi tetepa lumintu mengalir tidak pernah putus kaparingaken tumrap junjungan kita sedaya, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi lumeber dumateng sedaya keluarga, murakabi bermanfaat tumrapipun para sahabat, meratani tumrap sedaya umat ingkang tansah nindakaken dawuh-dawuhipun lan nyingkiri sedaya awisanipun. Ingkang kula bekteni para kiai, ingkang kula hormati Takmir Masjid Al Hidayah, ingkang ugi kula hormati Bapak Camat Bawang, asmanipun Pak Anton Risdianto. Ingkang kula hormati para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kanugrahan ingkang ageng sanget enjang menika saged sowan wonten ngarsanipun para jamaah sedaya. Gusti Allah anggenipun paring ujian tumrap kita sedaya ingkang kasebataken pagebluk miderek petangan kesehatan menika dereng rampung. Malah-malah perhitungan secara medis, Banjarnegara ingkang sekawit katetepaken level kalih, tingkatan ingkang kaping kalih, wekdal menika melorot levelipun, tingkatipun dados ingkang kaping 3. Menawi peningkatan babagan penyakit menika meningkat, ngemu teges bilih kawontenanipun saya kirang sae. Lajeng mesinipun wonten pitakenan. Nggone ora apik kuwi nang sisih ngendine? Menawi babagan penyakitipun alhamdulillah tambah wulan tambah wekdalipun menika saya melandai, wiwit inggil sekawit samenika mandap mandap mandap. Insyaallah satunggaling wanci menika badhe wangsul kados wingi uni, kembali seperti sedia kala. Namung kawontenaning penyakit, pemerintah menika anggenipun tansah mbudidaya kados pundi murih masyarakat lan bangsa Indonesia uwal saking cengkermaning pagebluk. Anggenipun budidaya menika luar biasa kanthi usaha-usaha ingkang nyata, usaha ingkang real. Dipun ngendikaken yen viruse saya dangu saya kirang, nanging usaha secara fisik nganjuraken masyarakat murih daya tahan, antibodi, kemampuan kangge ngadepi pacoban menika kiat, lajeng dipun ikhtiari kanthi vaksin. Dilalah petanganing vaksin, Kabupaten Banjarnegara menika tasih dereng inggil. Kenging menapa dereng inggil? Awit Banjarnegara wiwitipun menika kantun. Saderengipun kraos wiwit wonten ingkang sakit, wiwit wonten ingkang pejah. Pejah awit menapa? Awit kersanipun Gusti Allah. Ning ingkang dados jalaran menika komorbid, penyakit bawaan. Sok sinten ingkang gadhahi penyakit bawaan. Ketambahan malih lajeng ketempelan virus ingkang naminipun COVID-19, miderek petanganing medis, petanganing ahli kesehatan, menika njalari menungso rapuh daya tahanipun. Mila lajeng kala wingi kasebataken peristiwa kematian menika kathah sanget sak jagat. Dados mboten namung Indonesia, mboten namung Jawa Tengah, mboten namung Banjarnegara, ananging sak jagat ngalami ujian, masyarakat ketaman virus ingkang naminipun COVID-19. Mila dipun anjuraken masyarakat Indonesia supados purun vaksin. Vaksinipun melampah, pondok-pondok pesantren bergiliran, kantor kecamatan, puskesmas, organisasi sosial keagamaan, kathah ingkang dados lantaran ngawontenaken kegiatan vaksinasi. Ananging awit labetipun menika kantun, mila jumlahipun ugi tetep kantun dipun bandingaken kalian kabupaten-kabupaten sanesipun. Kawontenanipun mekaten. Awit kula menika aparatur pemerintah, mila saben wanci kedah nyontoni ngangge masker. Nyuwun pangapunten, kala wau kula sowan ngginakaken masker. Para jamaah rahimakumullah. Gesanging menungso, bebrayaning masyarakat, tatanan ing dalem gesanging masyarakat. Dipun udi para pimpinan budidaya murih masyarakat Indonesia ngalami satunggaling kawontenan kados ingkang tansah dipun ajeng-ajeng, ingkang kasebataken masyarakat adil lan makmur. Masyarakat ingkang bahagia, masyarakat ingkang sejahtera, masyarakat ingkang ngraosaken tentrem ayem awit ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Usaha-usaha ingkang terus menerus dipun tindakan kawiwitan nalika gegayuhaning masyarakat Indonesia ngepenginaken menapa ingkang dipun sebutaken kemerdekaan. Perjuangan dalam upaya mewujudkan kemerdekaan lumampah bertahun-tahun. Perjuangan ingkang nilaraken korban ingkang tanpa wilangan, saya malih Kabupaten Banjarnegara. Kenging menapa kula ngaturaken Kabupaten Banjarnegara? Awit yektosipun miderek riwayat, miderek sejarah ingkang lumampah wonten ing bumi ingkang kaparingan nami Banjarnegara. Perjuangan ingkang katindaken dening para suhada, para pendahulu, para pejuang-pejuang kemerdekaan ing Banjarnegara menika sanget ngedab-edabi. Murih mboten kepara panjang, kula aturaken wiwit peristiwa kemerdekaan tanggal 17 Agustus tahun 1990, Banjarnegara madeg Badan Keamanan Rakyat, lembaga ingkang ancas tujuanipun menika jagi katentremaning masyarakat, ingkang kaparingan nami BKR, Badan Keamanan Rakyat Batalion Banjarnegara. Catatan sejarah nyebataken wiwit madeg batalion. BKR Kabupaten Banjarnegara ingkang dipun pimpin dening satunggaling putra Banjarnegara ingkang asmanipun Kapten Ahmad Jamhuri. Tilas didikanipun tentara Jepang ingkang dipun sebataken kanthi PETA, Pembela Tanah Air. Banjarnegara lajeng ngawontenaken adadak ngedegaken batalion BKR. Jangkep sak batalion. Bukti sejarah perjuangan saking para leluhur ingkang luar biasa nalikanipun tentara Jepang ingkang kawon perangipun melampah saking Temanggung dipun kintu Wonosobo lancar, nanging nalikanipun lumampah mlebet wewengkon Banjarnegara, wonten ing prosekawanan prapatan Banjarnegara, rombongan menika mboten saged melampah. Masyarakat Banjarnegara dipun pimpin dening Pak Ahmad Jamhuri menika sami ngebeki dalan prapatan kebak dening barisaning menungso Banjarnegara ingkang tanpa wilangan cacahipun ngendheg lampahing rombongan. Barisan tentara Jepang menika dipun lucuti dening para tiang-tiang Banjarnegara. Wonten santri asmanipun Pendekar Ahmad Hombrowi, muadzin Masjid An-Nur. Sanes-sanesipun ngebeki prosekawanan ingkang satrasipun senjata tentara Jepang menika dipun lucuti wonten ing mriku. Batalion Banjarnegara lajeng kondang minangka batalion terkuat wonten ing Provinsi Jawa Tengah. Konsekuensinipun, awit menika batalion terkuat, hampir di semua medan perang pasukan dari Banjarnegara hadir. Para putra-putra Banjarnegara menika kondang minangka ayam sabung, jago tarung. Wonten ing Palagan Ambarawa, putra-putra Banjarnegara hadir. Nalika ngrebut lapangan terbang Semarang, putra Banjarnegara hadir dan meninggalkan satu korban. Pahlawan Banjarnegara yang gugur di Semarang asmanipun Mas Sudarman. Rayinipun Pak Sugeng AS. Winginanipun saderengipun seda panjenenganipun Ketua Legiun Veteran Kabupaten Banjarnegara, asli saking Wonodadi. Wonten ing peristiwa besar Medan Bandung Timur ngantos dumugi Bandung, gugur songo putra Banjarnegara. Ingkang mimpin, ingkang gugur pangkatipun radi inggil, ingkang asma Letnan Karjono. Mila wonten Pucang, para bapak, para ibu mirsani wonten Taman Pejuang Letnan Karjono. Pembantunipun santri asmanipun Sersan Mayor Mukhlas. Pamanipun Pak Nur Tamami, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Banjarnegara. Gugur wonten ing Bandung Timur. Lan peristiwanipun heroik luar biasa. Pak Mukhlas menika dereng seda dipun ungsekaken sepanjang perjalanan saking ing papan pundi Pak Mukhlas menika dipun tembak Belanda ngantos dumugi tempat persembunyian terakhir, nyuwun dipun waosaken surah Yasin sepanjang jalan. Bukti betapa pejuang-pejuang Banjarnegara kejawi tansah budidaya murih penjajah Belanda menika oncat saking Indonesia, perilaku agamis, perilaku religius mboten nate dipun tilaraken. Sepanjang jalan menika dipun maosaken surah Yasin. Wonten pundi malih Banjarnegara maringaken kurban ingkang tanpa wilangan kangge bumi kelahiranipun menika wonten ing panggenan ingkang naminipun Plumbon. Miderek Sarios menika sebelah wetanipun Cirebon. Gerbong ingkang mbekta tentara Banjarnegara sak gerbong. Penuh melep-melep menika dipun brondong dening pesawat Walandi. Amunisi, pelor, peluru ingkang ugi sak gerbong ugi dipun brondong telas dening Walandi. Demikian luar biasa pengorbanan umat Islam untuk bumi pertiwi yang sangat dicintainya. Kapten Yasir Hadibroto ingkang markasipun wonten ing Wanadri, Kebon Dalem, menika wonten ing margi sisih kidul saking Buntu Ngetan ing wanci dalu nalikanipun saweg istirahat kinepung wakul binaya mangap, dipun kepung, dipun tembaki kanthi kanonade tembakan salvo udan mimis. Wekdal semanten dipun kinten telas prajurit-prajurit Banjarnegara, ananging awit kuasa Allah, kersanipun Gusti Allah, Kapten Yasir Hadibroto tasih wilujeng senajan terluka parah. Konderipun dateng Wanadri menika dipun papah, dipun rampah dening anak buahipun ingkang alhamdulillah ugi tasih sugeng. Terakhir Pak Yasir menika gubernur wonten ing Provinsi Lampung, pangkatipun Mayor Jenderal. Gambaran menika kula aturaken murih kita sedaya umat Islam saged ngrimat amanah peparingipun Gusti Allah ingkang naminipun kemerdekaan. Kemerdekaan menika nikmat peparingipun Gusti Allah ingkang kaparingaken dumateng umat Islam, ingkang dipun paringaken dhateng bangsa Indonesia, kasebataken minangka sumbangsih terbesar umat Islam bagi negeri ini adalah perjuangan merebut kemerdekaan. Lajeng kangge menapa perjuangan merebut kemerdekaan menika dipun tindakan dening para pendahulu? Murih masyarakat Indonesia saged ngraosaken kawontenan ingkang kala wau katuraken, masyarakat adil lan makmur ingkang pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan panjang pemerintahan ngantos dumugi saat menika ing pundi bangsa Indonesia dipun pimpin dening putra terbaik bangsa ingkang asmanipun Pak Joko Widodo. Dua periode masa jabatan beliau selaku presiden melahirkan satunggaling konsep mengubah masyarakat lan bangsa Indonesia murih dadosa menungso enggal, jadilah manusia baru. Manusia yang seperti apa? Sing atine putih, berhati putih. Penggambaran saking menungso ingkang gadhahi niat suci kangge ngibadah bangun bangsa lan negaranipun. Sing semangate kaya apa? Yang bersemangat elang rajawali. Kados dene burung Garuda ingkang pinter miber, terbang begitu tinggi, gagah dan perkasa. Nalikane bangsa Indonesia gagah lan perkasa, dihargai oleh bangsa lain. Bertekad baja, tekad kuat. Yang gegayuhan rung kasembatan, sesulit apapun, bangsa Indonesia akan berusaha meraih itu. Berkemauan seperti apa? Seperti api yang menyala-nyala. Gambaranipun mekaten saking tembung ingkang nalikanipun kita menika mireng, bangsa Indonesia sedang berjuang menyukseskan revolusi mental. Revolusi mental menika maknanipun mewujudkan manusia Indonesia baru yang berhati putih, bersemangat elang rajawali, bertekad baja, berkemauan seperti api yang menyala-nyala. Lajeng kangge mujudaken revolusi mental kala wau wonten pilaripun, wonten sakanipun. Masjid Al Hidayah menika senajan tengah-tengah mboten wonten sakanipun, ananging wonten ing perangan-perangan tertentu wonten saka ingkang mboten dipun tingali, inggih menika slup wesi coripun. Menika penggambaran kekuatan. Lajeng kekuatan kangge gayuh revolusi mental menika wujudipun menapa? Sepisan ingkang dipun ucapaken kanthi tembung ingkang kala-kala, wah, kuwi bahasa sing moncer kuwe, tembungipun integritas. Mlebet dateng rumah sakit wonten seratanipun, "Anda memasuki zona integritas." Dateng kantor urusan agama ugi wonten seratanipun, "Anda memasuki zona integritas." Jane sing dikarepaken integritas kuwe kepriwe? Menika piwulang ingkang kaparingaken dening para kiai dhateng para santri. Sing diarani integritas kuwi keselarasan antarane pikiran, perkataan, tetembungan, perbuatan, tindak tanduk karo hati nurani. Tiang ingkang tansah nindaken cocok antarane pikiran, tetembungan, tindak tanduk karo atine, karo penggalih, ya kuwe sing diomongaken orang yang berintegritas. Tegesipun integritas menika sae. Jadilah umat Islam yang berintegritas. Pikirane tansah kumandil-kandil kalian tuntunan. Lesanipun tansah nyebutaken kalimah-kalimah tuntunan, pituduh, petunjuk, penerang bagi saudara-saudara dan masyarakat yang lain. Tindak tanduke tansah nindaken amal perbuatan ingkang sae, cocok karo ati nuranine. Menawi bangsa Indonesia tansah mekaten menika netepi dawuhipun Gusti Allah, kita sedaya dados menungsa ingkang tansah iman, tansah takwa dumateng Gusti Allah. Tiang ingkang mekaten ingkang pikantuk janji tumuruning barokah ingkang kaparingaken saking langit lan jumedhul saking bumi. Wangsul dateng integritas, sepisan pilaripun naminipun integritas. Lajeng ingkang kaping kalih naminipun menapa? Piwulang dumateng para santri ugi istiqomah. Teguh pendirian. Nirua umat Islam ketika dia berjuang mewujudkan cita-cita, mewujudkan kemerdekaan, boten wonten penindasan ing antawisipun sesama manusia. Pun sebutaken wonten ing pembukaan Undang-Undang Dasar tahun kawan doso gangsal bahwasanya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Gadahan kita sedaya, maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan. Ora ana wong sing dibeneraken jajah wong liyane. Mulane Landa sing 350 tahun mengkruk-mengkruk lenggah nang Indonesia, menghisap darah dan kekayaan Indonesia, kudu lunga sekang Indonesia. Perjuangan panjang dipun tindaken dening bangsa Indonesia. Gayuh ingkang mekaten kudu konsisten. Teguh pendirian. Kita mboten saged bayangaken komplek Masjid Al Hidayah wekdal rumiyin wektu semono. Menapa masjid menika langsung datang wujudipun mekaten? Kita semuanya menjadi saksi perjuangan besar umat Islam kangge mujudaken masjid ingkang mekaten saenipun. Ning teguh pendiriane. Gusti Allah maringaken kemurahan, berujung perjuangane masyarakat dipun kabulaken dening Gusti Allah, kagungan masjid ingkang mekaten saenipun. Lajeng, para jamaah, ingkang kaping tiganipun pilar saking revolusi mental menika dipun ucapaken kanthi tembung berani. Ingkang menawi mboten lepat, piwulang kejujuran, piwulang kewanen. Berani mengatakan yang benar adalah benar, yang salah adalah salah, menika piwulangipun Gusti Allah kaparingaken dumateng Rasul utusanipun, dipun siaraken dumateng para penderek lan umatipun, umat Islam sing apik kuwe, umat Islam sing jujur, sing kendel, wani ngucapaken sing bener ya bener, sing salah ya salah. Menika lajeng menawi dipun trepaken kanthi kawontenan masyarakat Banjarnegara wekdal menika ngadepi pemilihan kepala desa. Senajan mantri anom banegara mbok menawi mboten mekaten. Ning menawi mboten lepat, ada 19 desa yang kosong, tidak memiliki kepala desa. Tanggal 27 mangke badhe wonten pilihan. Kita dongaken mugi-mugi sedherek-sedherek kita ingkang saweg nggadahi gegayuhan kepengin duweni pemimpin formal, pemimpin resmi menggayeng pemerintahan, mugi-mugi kasembadano pikantuk kepala desa yang benar-benar amanah. Mong penyakitipun lajeng dumugi perkawis ingkang kasebataken riswah. Jere siki yang ora nganggo duit ya ora bakal dadi. Pintera hebata kaya ngapa, yen nalikane duwe gegayuhan kara banjur aweh wangsit, uang disit mekaten, menika mboten saged kasembadan. Mongko ingkang mekaten yektosipun laranganing agami. Duit sing akeh, anger duit asale kang sing kaya kuwe mboten badhe barokah, malah sing nglakoni dosa menggahipun Gusti Allah. Milanipun mbok menawi satunggaling wanci mangke menawi Pak Samsudin insyaallah rampung jabatanipun, mangke wangsul dateng Kali Belus lan insyaallah mboten badhe nderek nyalon. Kita bergaul minangka warga masyarakat ingkang sae. Sak saged-saged nerusaken nggone ngaji. Nerusaken nggone nglakoni dawuh-dawuh Gusti Allah, awit umur kula dumugi wekdal menika sampun 67 tahun. Wis tuwa. Mangke eranipun era kangge tiang-tiang nem. Eranya orang-orang milenial. Pak Camat ketone gunung. Moga-moga Pak Camat umpamane nyalon mengko kasembadan dening kabul peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Ora, para sedherek-sedherek umat Islam ing Banjarnegara pinter memilih pemimpin yang baik. Pemimpin yang saged dipun dadosaken teladan, kepemimpinan yang utuh melekat pada dirinya, kepemimpinan yang dipun sebutaken kala wau, kepemimpinan yang berintegritas. Pikirane, tetembungane, tindak tanduke ora tau sliwah karo ati nuranine. Lajeng mboten wonten tetembungan wong sing mancla-mencle, esuk ngomonge A, sore ngomonge B. Esuk kedele, sore tempe, dipun ngendikaken mekaten. So sinten ingkang gadhah niat badhe dados pemimpin Banjarnegara, niatono wonten ing manah ibadah, nglakoni dawuh, nyingkiri pepacuh. Nglakoni tuntunan, ninggalaken larangan. Insyaallah tiyang ingkang mekaten badhe pikantuk pitulunganipun Gusti Allah. Kula ngaji wonten ing satunggaling riwayat sahabat ingkang asmanipun Khalid bin Walid. Jenderal yang demikian perkasa, hampir di setiap pertempuran menegakkan agama Allah. Jenderal hebat menika kenging dipun pestheaken mengko mesti menang. Ananging medalipun tembung mesti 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 menika dening sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dikhawatirkan yen wong Islam kok banjur duweni lelakon kultus individu, mendewakan seseorang yang hebat tiada tanding, menika lajeng nglanggar hakipun Gusti Allah. Maka di satu pertempuran, ketika pertempuran sedang berkecamuk, Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ngirimaken SK, surat keputusan pemberhentian Khalid bin Walid sebagai panglima perang digantikan oleh sahabat yang lain. Hebatipun sahabat Khalid bin Walid, serat dipun tampi, dipun waos, panjenenganipun mangertosi ingkang dados maksudipun. Perang dipun terasaken. Begitu perang selesai, maka surat itu diserahkan pada alamat yang tertulis di surat itu. Di tempat di mana tempat Khalid bin Walid, dia segera melepaskan diri dari jabatan pimpinan dan berada di garis yang terdepan. Jadi prajurit malih biasa. Nalikanipun wonten tiyang yang dangu, "Hai Khalid bin Walid, apa ora gelah karo sahabat Umar bin Khattab, sliramu li nembe dilengseraken jabatane. Sekang panglima sing dadi prajurit biasa." Khalid bin Walid maringi contoh tumrap kita sedaya kanthi kalimat yang begitu sederhana. "Saya berperang bukan karena Umar bin Khattab." Menika patuladan ingkang utami sanget upamiya masyarakat Banjarnegara, masyarakat Indonesia saged nglampahi ingkang mekaten, insyaallah gegayuhan ingkang kala wau kula aturaken, masyarakat adil lan makmur ingkang pikantuk ridhonipun Gusti Allah, tumunten badhe kasembadan. Para jamaah rahimakumullah, perkawis Covid kawontenanipun mekaten, Banjarnegara level 3. Lajeng kawontenaning bebrayan masyarakat. Sawise masyarakat Banjarnegara dipimpin nang Pak Budi Sarwono suwene wis 4 tahun luwih. Samenika lajeng menyelesaikan perjuanganipun Pak Budi Sarwono sing mung kari 8 wulan. 8 wulanipun sampun kirang, 7 wulan luwih. Kahanan niku jane kaya ngapa? Apa hebat banget Banjarnegara? Lajeng kita sedaya menawi wonten sadhengah papan naboki dadanipun, "Kiye lha wong Banjarnegara, kabupaten sing hebat." Gusti Allah ngingetaken dumateng kita sedaya, Banjarnegara kuwi jane prihatin. Tingkat kemiskinaning masyarakat menika urutanipun kaping 6. Yen kaping 6 saking nginggil menika sae. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ning menawi urutanipun saking ngandhap menika awon. Werninipun mawon dipun gambaraken kanthi pita merah. Tingkat kemiskinanipun kaping 6. Nalika sesambetan kalian kualitas kemiskinannya seperti apa? Pak Kiai Ma'ruf Amin kinten-kinten 7 dinten kepengker menika nembe rawuh saking Semarang. Ingkang nderekaken Menko Perekonomian asmanipun Pak Airlangga Hartarto. Sanesipun ingkang nderekaken Menteri Dalam Negeri Pak Muhammad Tito Karnavian. Menteri Koperasi Pak Teten Masduki, Menteri Pembangunan Desa Pak Abdul Halim Iskandar. Lajeng Menteri menapa malih ini? Kathah menteri-menteri ingkang nderekaken. Sebabipun menapa? Ternyata di antara yang miskin-miskin itu ada kabupaten yang parah kemiskinannya. Mila lajeng dipun ngendikaken kemiskinan ekstrim. Dening ana kemiskinan es krim jane kepriwe? Miskin yang demikian mengenaskan. Dia omongaken ekstrim, melarat, dilalah urip dhewekan, dilalah ora duwe apa-apa, uripe mung kenang penyakit lan sanes-sanesipun. Penderitaan yang demikian nyata. Menika Banjarnegara kalebet lima kabupaten di Provinsi Jawa Tengah yang memiliki angka kemiskinan ekstrim. Lajeng Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin dawuhaken lima kabupaten di Provinsi Jawa Tengah jajal milih limang kecamatan. Limang kecamatan sing disebutaken duweni miskin ekstrim, milih limang desa. Menika kalebet Kecamatan Bawang. Pak Camatipun menika rawuh. Desane ngendi bae ya Pak Camat sing ngumumaken satunggaling wanci. Ning kula kok gumun, Pucang kok klebu miskin ekstrim. Lah, kok Mantrianom ora? Ngeten. Jadi hebat banget wong Mantrianom niku. Lalu yang ekstrim-ekstrim itu seperti apa penanganannya? Bulan Oktober, November, Desember. Bulan pertama pendataan. Pendataannya seperti apa? Dipun ngendikaken by name. Jenenge kudu genah. Adrese, alamate kudu genah, jenenge sapa, panggonane nang endi. Mila dipun suwun sanget mangke Pak Camat membimbing Pak Lurah, membimbing pendamping keluarga harapan, petugas-petugas khusus kuwi sing temenan. Dadi siki tetembungan lah kasih dicakti ya mengko dulure Pak Camat. Mugi-mugi mboten kelampahan ingkang mekaten. Ya sing dicakti mengko dulure Pak Lurah, insyaallah mboten badhe mekaten. Sing jan temenan kudu ditulung menika ingkang kedah dipun tulung. Rampunge kudu kapan? Mugi-mugi Oktober pendataan, November, Desember, 31 Desember mangke mugi-mugi kawontenanipun sampun normal. Mila kula nyuwun kanthi sanget, awit kula ngertos bilih wonten ing Banegara mriki pelaku-pelaku ekonomi kreatif menika kathah sanget. Wiwit bakul tempe, bakul pecel, bakul candil, bakul ondol, bakul gejos. Usaha-usaha ekonomi kreatif ingkang modalipun boten kathah. Mila menawi mangke satunggaling wanci lajeng wonten penyaluran bantuan, dipun suwun bantuannya aja mundut pulsa. Supados saged HP-an, mengko malah ora pahal, HP-an terus. Monggo dipun ginaken, dipun niatono kangge mengubah kehidupan. Jajal pada dagang. Ning aja sedesa dagange ondol kabeh, engko ya ora payu. Sak desa kok pecel kabeh, ora payu. Sak desa kok tempe kabeh, mesti kedah dipun bekta dhateng panggenan sanes. Menika kasunyatan ingkang kita hadepi. Lalu keadaan apa lagi yang sebenarnya memprihatinkan kita? Menika wonten ing penelitian ilmiah indeks pembangunan manusia, Banjarnegara menika urutanipun ugi urutan ngandhap. Malah angger dumugi indeks pembangunan kesehatan masyarakat, kalau wingi wonten Balai Penelitian Kesehatan tingkat Kabupaten Banjarnegara, Litbang Kesehatan, Litbangkes, tingkat kesehatan masyarakat itu ada di urutan ke-35. Tegesipun ngandhap piyambak. Lah, kaya kiye kahanane banjur kepriwe? Apakah kita cukup mengatakan Banjarnegara kabupaten yang paling hebat karena jalan-jalan semua mulus? Alhamdulillah, dalane pancen apik. Tapi jadikanlah karunia Allah yang namanya jalan yang mulus itu sebagai alasan kita bersyukur kepada Allah. Jadi spanduk sing nang galengan dipasang niku munine, "Ya Allah, saya bersyukur atas karuniamu." Apike kaya kuwe, dadi ora karyamu nyata. Uang rakyat untuk kesejahteraan rakyat ora genah maksudnya. Marilah kita pandai-pandai bersyukur atas karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Niku jan mencerminkan kehidupan umat Islam yang sebenarnya. Spanduk-spanduk yang lembut-lembut, yang bermakna doa. Insya Allah Gusti Allah ngabulaken. Kesombongan, ujub, takabur, segala hal yang menggambarkan bahwa diri kita hebat. Ning sing ngomong kok awake dewek. Niku kan banjur disebutaken sombong, takabur. Padahal dingendiaken nang tuntunan ora bakal mlebu maring sakjroning swarga. Sapa? Wong sing nang atine ana sombonge senajan mung sak boboting lebu alus. Zarah digambaraken barang sing paling cilik, ana sombong cilik banget bae wis ora mlebu swarga. Apa maning sombongnya kok nggak pedinan. Menjadi pameran di mana-mana. Ning Pak Camat kok ya milu bae, ya Pak Camatnya ora bener mekaten. Monggo kanthi hikmah saking kita mangertosi dumateng integritas, jujur, istiqomah, berani. Kita badhe tansah pikantuk hikmah peparingipun Allah Subhanahu wa Taala. Apa ora teyeng masyarakat Indonesia, masyarakat Banjarnegara lolos saking penyakit yang dipun namikaken miskin, insyaallah saged. Monggo janjinipun kita sareng-sareng guyub rukun. Para pendiri republik ngatur negari menika kanthi Undang-Undang Dasar ingkang dipun ngendikaken UUD 45, sistem perekonomianipun sampun dipun tetepaken sistem kekeluargaan. Kasebataken wonten ing pasal 33 ayat setunggal. Penjelasanipun ngendikaken bentukipun kemawon sampun dipun ngendikaken koperasi. Koperasi. Emanipun nalikanipun wingi-wingi wonten amandemen saking undang-undang 85, penjelasan menika dipun busek. Terus menawi kita jujur, ketika terjadi reformasi, terjadi amandemen undang-undang tahun 85, kejanjane bangsa Indonesia rugi. Kita kehilangan satu kata yang namanya koperasi. Sistem perekonomian berdasarkan azas kekeluargaan. Monggo menika warisanipun para leluhur, kearifan lokal. Dari kekeluargaan akan terwujud kebersamaan bareng-bareng. Dari kebersamaan akan terwujud gotong royong. Rumiyin zaman kino Mbah Penatus, Mbah Lurah daleme mesti ana kentonge. Yen kenthongipun sampun mumplung ngumandangaken uluk-uluk tanda-tanda tertentu, masyarakat kok apal. Wis iki dong kerigan, mayuh pada mangkat. Kenthongipun ngungelaken swanten-swanten tertentu isyarat oke ana peristiwa sing lagi nrenyuhaken rajapati, pencurian lan sanes-sanesipun. Kenthong menika alat komunikasi. Desok sinten yang ngrimat kenthong janjane ya apik mengaten, malah menjadi satu hal yang bisa untuk meriwayatkan sejarah. Zaman kuna kenthonge gunane nggo aweh isyarat dengan tanda-tanda tertentu. Mila griya kula wonten Kalipulus menika gadah warisan saking eyang kula kenthong, kula gantung dadi umure semadan dawa. Ditakoni wong sing badhe rawuh, niku kenthong saking pundi, Pak Sam? Niku warisane eyange gemiyen. Sesuatu yang berharga. Mulane nggo pepeling. Kentong mbiyen berharga, ning siki wis ora nganggo kentong, nganggone HP mekaten. Ibu bapak, monggo wekdal yang dipun paringaken dening Gusti Allah kita manfaatkan untuk berbuat yang sebaik-baiknya. Untuk apa? Untuk hal-hal yang bermanfaat. Kita saya menika terbiasa. Anggenipun wungu jam 3 wis pada wungu. Kita berusaha menunaikan sholat malam. Ditunggu nganti tekaning waktu fajar. Nindakan sholat sunat, sunnah. Nindakan maning jamaah sholat subuh. Sampai dengan pagi kita tidak tidur kembali. Pakulinan ingkang utami karena kita demikian menghargai waktu. Begitu pagi tiba, kita lajeng kondur saking masjid. Waktu yang kita miliki manfaatkan untuk melakukan sesuatu yang bermanfaat. Betapa hebatnya jamaah Masjid Al Hidayah menika, nalikanipun kondur lajeng mboten mlebet dalem rumiyin. Isih kober mirsani polybag yang tertata begitu rapi di depan rumah. Kantongan-kantongan dengan plastik itu yang isinya penuh pupuk sing ditanduri sayuran, tanaman-tanaman yang dipun sebutaken organik yang bebas dari pestisida. Kalimah ingkang kawijil saking lisan, kalimah-kalimah mulya, nyebutaken alhamdulillah tandurane subur-subur, ledung-ledung. Kita lajeng ngucapaken penghargaan yang demikian tinggi dumateng Gusti Allah kanthi tulusing manah subhanallah walhamdulillah, sehingga ya kiye ora liya peparinge Gusti Allah, wala ilaha illallah wallahu akbar. Oh, jebule yang wong Islam sak paripolahe kok dadi tuntunan sing apik. Resik-resik mbubuti suketipun lan sanes-sanesipun, apotik hidup, tanaman-tanaman yang bermanfaat untuk dimasak, yang terbebas dari obat-obatan, ora kudu tuku, penghematan yang luar biasa. Radi anget badanipun, madan kemeringet, mangke mlebet dhateng dalem. Assalamualaikum. Nang dhuwur meja wis disiapaken kopi anget, gedang gorengipun ugi anget. Itulah gambaran dari kebahagiaan yang selalu kita rindukan. Awan sedidik maling kelintung tindak maring sawah. Sawah wis kuning, ya Allah. Ini karunia yang tiada taranya. Tindak datang sabin malih ani-ani panen. Ya Allah, keindahan yang luar biasa. Yektosipun menggahipun tiang-tiang ingkang beriman dumateng Gusti Allah, hidup itu sebenarnya penuh dengan keindahan. Keindahan yang seperti apa? Karena cinta. Cinta kita pada diri kita masing-masing yang didahului dengan cinta kita kepada Allah dan Rasulnya. Cinta pada diri sendiri, cinta pada keluarga, cinta pada sesama. Milanipun kala-kala wonten pondokipun Gus Hamzah, persaudaraan lintas iman menika sami kempal. Wong Islam, wong Kristen, wong Buddha, wong Hindu, penghayat kepercayaan kok bisa jagong bareng, menika namung wonten ing Indonesia. Betapa kita merasa sebagai keluarga besar yang kita sebenarnya harus saling menyayangi, saling membantu dan saling menolong. Informasi pada Gus Anton tanggal 28 Oktober nanti, insya Allah kami persaudaraan lintas iman upacara memperingati Sumpah Pemuda itu di Bukit Sipandu di Dieng itu. Mudah-mudahan bisa terlaksana bahwa sesama anak bangsa itu kita bersaudara, kita rukun, kita guyup, memberi contoh. Kenapa kita harus saling membunuh antar sesama manusia, padahal kita diberikan pelajaran Allah yang menciptakan manusia ternyata demikian mencintai manusia. Kenapa kita ngungkul-ungkuli Gusti Allah? dengan perilaku sombong, perilaku takabur, menganggap kita yang paling benar. Padahal di hadapan Allah segala-galanya Allah itu yang lebih dari kita sekalian. Maka jangan ada manusia yang mengambil hak Allah. Mekaten, para ibu, para bapak, pesan-pesan pembangunan. Mugi-mugi kita saged nindakaken bagian dari kewajiban kita sebagai warga negara dan warga masyarakat. Monggo sarengan kita pungkasi pengaosan menika kanthi doa panutuping majelis. Sareng-sareng, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten kula pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nambani kaku.